Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tentang ilmu usulul fiqh menggunakan kitab Al-Bayan yang ditulis oleh Al-Ustaz Abdul Hamid Hakim. Kita lanjutkan. Kita sudah berada di halaman 159. Al-mas'alatul ashirah, utai masalah yang ke-10 iku fis sunnatil hammiyah, ing dalam sunnah sing bangsa keinginan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tau duwe keinginan. Ana sing terlaksana, ana sing belum terlaksana, beliau wafat. Lah bagaimana kalau yang terlaksana jelas, itu berarti sunnah hammiyah sekaligus fi'liyah karena dikerjakan. Sekarang bagaimana kalau baru berangan-angan, bercita-cita tapi belum sempat dilakukan? Sunnah hammiyah ini bagaimana? Belum sempat dikerjakan. Apakah sesuatu yang diinginkan oleh Rasulullah tapi belum terlaksana sampai beliau wafat itu dihukumi apa? Gitu loh. Wa huwa utawi sunnah hammiyah iku ma sesuatu hamma berkeinginan bi kelawan ma sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yaf'al hale durung nindakake sapa Nabi hu ing ma. Sesuatu yang diinginkan tapi belum sempat dikerjakan. Qala ngendikan sapa Syafi'i, Imam Syafi'i, wa man lan ulama taba'a kang mengikuti sapa man hu ing Syafi'i. Disimpulkan oleh beliau yustahabbu dianjurkan. Apa al-ityanu nekani bima kelawan sesuatu hama kang menginginkan bihi hama kang menginginkan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi kelawan ma. Jadi itu sunnah mustahab kuwi. Sesuatu yang belum dikerjakan Rasul, tetapi diinginkan, itu sunnah dikerjakan. Walihadza lan krana arai yustahabbu mau ja'alan dadekake sapa ashabus Syafi'i, murid-muridé Imam Syafi'i, alhamma ing keinginan min jumlati aqsamis sunnati ingkang termasuk jumlahe bagian-bagiane sunnah. Wa qalu lan padha ngendikan sapa ashabus Syafi'i yuqaddamu didhisikke apa alqaulu pengendikan. Yeah. Pengendikan Nabi berupa perintah atau larangan didahulukan. Sumal fi'lu nuru tindakane jeneng Nabi. Yeah. Nah ono ucapan karo tindakan dimenangke tindakan apa ucapan dulu. Summa takrir nuri penetapan, tindakan karo penetapan dimenang tindakan. Summal hamu nuri keinginan, keinginan paling duri. Tapi Imam Syaukani menolak itu. Qala ngendikan sapa Syaukani, Imam Syaukani, wal haqqu utai sing bener iku anau saat meneklakan kulaisa ora ana apa alham iku min aqsamis sunnati termasuk bagian-bagian dari sunnah. Li annahu krana saat alham iku mujarradu khuturi syai'in, sekedar krenteke sesuatu, kerenteke al bali ing atase ati, min duni tanjizin sanging tanpa dilaksanake lahu maring syai' mau. Walai salan ora ana apa khutur, apa zalika munah khutur iku mimma termasuk barang ata wis nekaake na ing kita sapa ar-rasul rasul, wala mimma lan ora sanging barang amara wis perintah sapa Allah Subhanahu wa taala bita'assi kelawan gawe contoh bihi kelawan jeneng Nabi fihi dalam syai' mau khutur mau. Wa qad yakunu lan terkadang ana Apa ikhbaruhu pemberitahuane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima kelawan sesuatu hama wis berangan-angan sapa Nabi bi kelan ma iku lizajri. Za niku kurang titik atau titik, ora ana titik sandora, ora ana titik sandora ya, titik puspa ora, titik puspa ora ana, titik titik, jadi kurang titik. Kama kaya keterangan fi sahihaini dalam Bukhari Muslim. Wa an Abi Hurairah lan sang Abi Hurairah qala ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallazi demi zat nafsi utai diriku iku biadi ana kekuasaane allazi ning tangane, maksudnya kekuasaane. Laqad hamamtu yakti temen wis nejo aku duwe keinginan sapa ingsun an amura yen to perintah sapa ingsun bisolati kelan ngimami salat. Banyak yang menafsirkan ini salat Jumat. Aku sakjane tau nejo salat Jumat tak kon tak wakilke, tak kon ngimami wong liya. Fayu azana mongko diazani apa laha kanggo salat. Summa amura nuli perintah sapa ingsun rajulan ing seseorang faya umma mongko nuli ngimami sapa rajulan annasa ing manusa. Summa ukhalifa nuli nyelidiki sapa ingsun, aku akan selidiki ila rijalin maring wong-wong la yasyaduna kang ora padha nekani sapa rijal as-salat ing salat Jumat. Wa uharriqa mongko ngobong sapa ingsun alaihi mengatasi rijal buyutahum ing oma-omae rijal. Iki hadis kesebut ning gone Bukhari Muslim. Lah iki kan tahu nejo untuk membakar tapi tidak pernah dilakukan membakar. Apa njur membakar sunnah kan ya ora, ngoten jarene sing Asy-Syaukani. Wa min amsilatihi lan iku di antara contoh-contone alhammu hammuhu utawi keinginane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bimusolahatil kurang tak niki, bimusolahatil ahzabi baktene ha ana tae, bimusolahatil ahzabi kelawan berdamai dengan kelompok-kelompoke wong kafir mau. Qala ngendikan sapa Al-Hafidz Ibnul Qayyim fi Zadil Ma'ad ing dalam kitab Zadul Ma'ad. Walamma talat mangsane suwe apa hadil halu ikilah keadaan yaitu peperangan sing ora barbare alal muslimin ing atase wong Islam aroda ngersakake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu sholiha kurang alif niki, ayu sholiha batene sot ora alif terus lebih lam. Yen to berdamai sapa Rasul Uyainah bin Hisan wal Haris ibn Auf. Nah iki ya Allah, Ra'isai kurang ya ning gone badare Hamzah, Ra'isai iki terus badare kuwi ya burine kurang titik loro. Ra'isai Ghatafana ya pemimpin lorone kabilah Ghatafan, kabilah besar ini. Ala sulusi simaril Madinah ing atase sepertelon buah-buahane kota Madinah. Wayang suru lan gelem nulung ngono sapa Ghatafan sapa niku Uyainah mau ya. Na ing kita bi qaumiha kelawan kaume Bismillahirrahmanirrahim. Lah ya Allah. Biqaumihi dicoret gentihi biqaumihi kelawan kaume Uyainah. Jadi ketika kepepetlah posisi orang Islam, terus kemudian pernah Rasulullah punya keinginan apa ngene ya, itu qabilah Ghatafan, qabilah besar itu kita rangkul saja, kita nanti kita kasih hadiah sepertiga buah-buahan Madinah asal mereka mau membantu kita melawan kelompok kafir yang besar itu. Wajarat lan lumaku opo al murawadoh pembahasan ala zalika ing atase mengkonola musolahah mau fastasyara mongko njaluk pendapat sapa Rasul As-Sa'daini ing dua saat. As-Sa'daini kurang titik siji. Ada orang namanya Sa'ad, dua orang dimintai pendapat semua. Sa'ad bin Ubadah, ya Sa'ad bin Ubadah, wa Sa'ad bin Mu'adz lan Sa'ad bin Mu'adz. Fi dzalika indal masalah musalahah mau. Faqala mongko matur sapa Sa'ad bin Mu'adz mesine cedhak. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ingkana lamun ana sapa Allah iku amara wis perintah sapa Allah ka ing panjenengan bihadza kelawan ikilah musalaha fasam'an wa ta'atan mongko kami menerima. Wa ingkana lamun ana apa hadza iku syai'an, syai'an kurang alif, iku sesuatu tasna'u kang berbuat sapa panjenengan hu ing syai' lana kanggo kita. Kalau itu adalah upaya panjenengan pribadi bukan dari Allah, hanya karena jenengan kasihan biar kita ini lebih ringan dalam menghadapi orang kafir. Nak menawi niku hanya lintasan pikiran panjenengan mawon krana sakake, fal hajata mongko ora ana kebutuhan iku maujudah lana kedue kita fihi ing dalam syek mau. Oh, kita ndak butuh Rasulullah. Laqad kunna yakti temen ana sapa kami, nahnu ya kami, wa haula dan mereka, wa haula il qaumi dan mereka iku ala iki. Kurang sih. Lakot kuna yakti ana sapa kita, nahnu ya kita, ai ala haqqin, tambahi ala haqqin, ditafsiri ala haqqin. Kita ini sudah di jalur benar Rasulullah, ai ala haqqin. Sedangkan mereka wa haula hale utai mereka, haula il qaum, utai mereka itu kaum-kaum kafir. Iku ala syirki ing atase bersekutu, menyekutukan bila iklan Gusti Allah, wa ibadatil ausani lan nyembah brahala-brahala. Ya Allah iki. Iki ketik aku disalah ketik dadine wah dimaknani malah morat-marit artine. Ngeten mawon dikurung mawon niku. Wahum mulai saka wahum ngantek gaian kayak anu kurung ora cetha kayak tanda tanya. Timbang kurba sakmono akeh. Fahina akrama, langsung nih fahina akrama. Ibu kurungan kayak anu tanda tanya. Artinya nopo suatu ketika kamu nanti melihat teks aslinya, teks asli yang nanti apa itu, yang di Zadul Ma'ad, carinya di teksnya di Zadul Ma'ad nanti. Kitab Zadul Ma'ad karangan Syekh Ibnul Qayyim itu nanti diteliti di sana terus di padake karo iki supaya dibetul pembetulan lewat kuwi. Fahina akrama, monggo ing dalem semangsane wis mulyaake. Nah ing kita sapa Allah Allah bil islami kelawan agama Islam. Wa hada lan wis paring pituduh ngono sapa Allah nak ing kita lahu maring Islam. Wa a'azza lan wis mulyaake sapa Allah nak ing kita bika lantaran panjenengan. Nukti mongko nuli apa jenenge paring aweh sapa kita him ing mereka gotofan mau amwalana ing bodoh-bodoh kita. Masa kita ini sudah dimuliakan Allah kok memberikan harta-harta kita. Wallahi demi Allah la nukti ora aweh sapa kita him ing gotofan illa saifah kecuali pedang mau. Nah, ternyata pendapat saat dibenarkan oleh Rasulullah. Keinginan Rasulullah dicabut. Berarti keinginan yang dari pribadinya Rasulullah tidak mengandung nilai tasyri'. Nah, ini mungkin Imam Syafi'i mengatakan itu keinginan yang bersifat strategis seperti itu. Tapi kalau keinginan yang bersifat tasyri', ya jadi. Sebetulnya ini bisa dibagi menjadi dua. Sing soal ham mau. Fasawwaba mongko benerake sapa Rasul ra'yahuma ing pendapate Sa'dain. Dua saat berpendapat sama. Pokoknya kita tidak setuju dengan merangkul Ghatafan yang masih kafir itu untuk bisa bergabung kepada kita melawan kafir Quraisy dan bolo-bolone dengan kita memberi sesuatu kepada Ghatafan. Wa qala ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama huwa amsnaitai angen-angenku mau alham mau iku syai'un hanya sesuatu asna'u yang aku ingin berbuat hu ing syai' lakum untuk kepentingan kalian. Jadi Rasulullah iku wurah rekosone pasukan-pasukan Islam ku sakake kanggo ngringanke pengene bae yo semacam itu ngono. Lagi grenengan mikirno saake nasib pasukan sing rekosone wis banget. Ternyata pasukannya tidak menghendaki itu. Enggak usah begitu Rasulullah. Kita masih kuat, kita siap menghadapi mereka. Wa an Ibnu Abbas sayang Abdullah Ibnu Abbas qala ngendikan sapa Ibnu Abbas, lamma soma semangsane poso sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura ing dalem dina Asyura. Dina Asyura itu 10 Muharram. Nak sangang Muharram namanya Tasu'a. Nggih. Nak 10 Asyura. Lah wong dhewe pokoke ngertine wulan Muharram wulan Sura. Gampang-gampangan. Wa amara. Soale apa kanggo ngemutke ning wulan Sura iku tanggal 10 kita disunahke poso. Wa amara perintah sapa Rasul bisiyamihi kelan masani yauma Asyura mau. Qalu padha matur sapa sahabat, ya Rasulullah, innahu ora annahu, innahu saat temene yaumu Asyura iku yaumun suatu hari tu'azimu kang ngegungake hu ing yaum sapa al yahudu wong-wong Yahudi do mulyakake dina niku wau, wan nasara lan wong-wong Nasrani. Faqala mongko ngendikan sapa Rasul, fa idza kana mongko nalikane tinemu apa amul muqbili tahun ngarep nak ketemu, insyaallah lamun ngersake sapa Allah, sumna mongko bakal poso sapa ingsun atau sumna mongko poso sapa ingsun Rasul al yaumat tasi'a ing hari ke-9. Jadi kanggo bedani Yahudi Nasrani kan posone tanggal 10. Rasulullah duwe rencana tahun ngarep insyaallah aku tak mosoni ora tanggal 10 itu ditambah 1 tanggal 9. Berarti sing diposoni Tasu'a karo Asyura. Tapi qala ngendikan sapa Ibnu Abbas, falamma ya'ti mangsan itu Mekah opal amul muqbilu tahun berikutnya. Falam ya'ti niku ora falamma. Falam ya'ti mongko ora temeka apa al amul muqbilu tahun yang berikutnya hatta tufiya sehingga kepundhut dhisik sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawang riwayatake hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wa Abu Dawud lan Abu Dawud. Kan ngeten Nabi ora wafate menurut riwayat kan Rabiul Awal ning tanggal 13 dina Selasa. Nak lahir dina Senin. Kabar ngoten menurut riwayat ngoten. Masuk angin, batuk sapa kuwi. Ngombe zaitun madu, ngoten iki. Terus fastahabba, badane fa dikek alif. Kurang alif niku. Fastahabba, memang alif ora kewaca krana alif kuwi hamzah wasal. Fastahabba badane fa ana alife. Mongko nganggep apik, nganggep sunnah sapa ba'dul ulama bihadzal yaumi bihadzal hadisi iklan ikhlas hadis riwayat Imam Muslim lan Abu Dawud mau saumat tasi'i ing poso ke-9. Lah iki angen-angene Kanjeng Nabi ternyata untuk puasa nggih dijadikan tasyrik, berarti apik dilakoni sunnah lho ngoten lho. Iki dasare Imam Syafi'i dan orang-orang yang sepakat dengan pendapat beliau. Jadi kalau begitu, kalau kita padukan dua pendapat itu, ketika mengenai hal-hal yang bersifat tasyrik, mengandung unsur tasyrik, maka apalagi dalam ibadah itu, maka itu menjadi menimbulkan hukum istihbab, dianjurkan. Tetapi kalau hanya sekedar strategi, seperti strategi tadi menghadapi kafir Quraisy, biar bisa ben kita jangan terlampau berat, yang itu semata-mata hanya sebuah taktik saja, taktik strategis yang bersifat pendapat pribadi Rasulullah, bukan untuk tasyrik. Maka yang kayak gitu itu ngamuk kucingnya. Arep metu ra iso. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika yang tidak berbentuk tasyrik tadi, hanya taktik strategis, itu memang tidak menimbulkan hukum. Lah sebetulnya gitu bisa toh. Jadi nyatane yang mengandung unsur tasyrik seperti ini, tanggal 9 beliau ingin puasa, yo ini yang menyatakan tanggal 9 karo tanggal 10 disunahke poso mayoritas itu. Berarti untuk yang mengandung unsur tasyrik ya bisa menimbulkan hukum istihbab, kesunahan. Al masalatul hadiyata asyarata utai masalah ke-11 iku fima dalam segala sesuatu laya duru kang ora bahayani orang rusak apa ma khobarul wahidi ing khobar ahadi. Laya duru ora bahayani al khobara ing khobar ahadi asal sahih atau hasan ya. Apa amalu aksaril ummati, amale tindakane akeh-akeh ummah bi khilafihi kelawan bedani isine al khobar. Li anna amalal aksari krana saktemene amale akeh-akeh ummah iku laisa ora ana apa amalul aksar iku bi hujjatin hujjah. Kecuali kalau ijma' lah ya. Kalau ijma' hujjah. Tapi kalau tidak sampai ijma' hanya banyak yang melakukan. Ngoten tok niku ijeh menang hadise. Nak diadu antara ono hadis. Terus ono amale mayoritas umat Islam. Tapi tidak ijma', hanya mayoritas tok. Iku dimenangke hadise. Artinya orang bahayani ning hadise, hadise tetep jalan. Asani kana meroro walaya durran orang bahayani saniyan dalam loro ya. Walaya durran orang bahayani hu ing hadis hu ing wahid mau. Apa amalu ahlil Madinah? Amale ahli Madinah. Bi khilafi kelawan bedani al wahid. Khilafan halim bedani limalikin maring Imam Malik wa atba'ihi lan pengikut-pengikute Imam Malik. Li'annahum kenapa kok dimenangke hadis ahadi sing sahih utawa hasan dibanding amale penduduk Madinah? Li'annahum krana saat ahlul Madinah iku kan ba'dul ummah, baru sebagian dari ummah. Palaisu mongko ora ana sapa ba'dul ummah iku bimaksumin maksum. Sing maksum kalau seluruh umat itu baru maksum. Ijma' dadine. Wali jawazi annahu lan krana mungkine sak temene ba'dul ummah iku ana sak temene kelakuan aja. Wali jawazi annahu lan krana mungkine sak temene kelakuan iku lam yablu durung tumeka hum ing ba'dul ummah mau apa al khabaru hadise. Jangan-jangan hadisnya belum sampai pada mereka. Misaluhu utai contone layaduru amalu ahli Madinah mau bi khilafi nafat ngilangi sapa al malikiyah tu ulama malikiyah khiyarul majlisi ing khiyar majlis. Khiyar majlis itu kayak apa? Dalam sebuah akad jual beli. Ya, akad jual beli. Nah, ini kalau menurut sebuah hadis yang sahih itu malah Bukhari Muslim sing riwayatake. Dudu sing ya. Di contone sing hadis sing pokoke wonten hadis sahih ngoten mawon. Hadis roh tentang khiyar majlis ora disebutke hadis tentang on dhuwur niku nggih. Nggih hadis Bukhari Muslim niku malah bener. Ada hadis sangat sahih diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim tentang khiyar majlis. Khiyar majlis itu begini. Seseorang punya toko, kios, pertokoan. Terus dia jualan dan tentunya di kios itu. Ada orang masuk ke kiosnya, membeli sesuatu. Sepanjang dia belum keluar dari kios itu masih namanya satu majelis. Tapi kalau dia sudah keluar dari kios itu, khiyar majelis hilang. Khiyar majelis itu, khiyar itu macam apa? Khiyar itu diperbolehkan memilih antara melangsungkan akad jual beli atau membatalkan akad jual beli. Di sing dodol nggone sapa Bu, putrane Pak Haris apa jenenge? Orang ngaji dalu ya. Oh, nek esuk tok. Sapa jenenge? Mbak Hana. Mbak Hana dodolan ning ngajeng. Kamu tuku karo Mbak Hana, nah, tuku sesuatu. Terus, wah gak sido Mbak, aku lali aku durung bayar SPP pondok jek kurang gini kamar gini, nah, ora, nah iku tak nggo jajan nggonmu iki aku ora sido iso bayar SPP mau mesti oyak-oyak karo Kang Syarif kok ngono ya. Aku malah gawat nggo malah iso bayar aku. Ra sido ya. Membatalkan selama masih dalam majelis itu boleh. Tapi kalau kamu sudah keluar dari majelis itu, khiyar majelis tidak ada lagi. Yang sudah kamu beli harus dibeli. Itu namanya khiyar majelis. Jadi umpama ujug-ujug ra sido yo gelo yo tetep gelo, tapi tetap harus terima. Memang itu hak. Maaf gak sido. Lah, cara Imam Malik itu di Madinah ndak ada itu khiyar majelis itu. Orang kalau beli dengan akad terus bayar wes, boh dia masih tetap di tokonya atau dia sudah keluar, ya jadi ndak bisa dia membatalkan. Kayak model sekarang itu, barang yang sudah dibeli tidak boleh dikembalikan. Imam Malik, barang yang sudah beli sepanjang kamu masih di situ bisa dikembalikan. Itu Imam Syafi'i, khiyar majelis namanya. Lah, problem lah dalilnya bagaimana kok bisa begitu? Karena memang ada hadis tentang khiyar majelis. Tapi penduduk Madinah tidak ada yang melakukan khiyar majelis. Pokoknya angger jual beli wis akad, wis duit wis tampake, barang wis tampake, wis dadi, nggak bisa dikembalikan, dibatalkan nggak bisa. Lah kok beda? Lah iki dimenangke ndi? Perlu diketahui, Imam Malik itu termasuk imam yang di era 150 Hijriah. 150 Hijriah, terus katakan beliau mudanya itu 25 tahun, mau 30 tahun, 180 Hijriah. Masih dekat dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bisa 150, 175 kan saya cedak tuh. Dibanding imam-imam lain. Jadi Imam Malik itu sepuh, Imam Syafi'i lagi ngaji. Kacake aki. Oke, jadi bisa dimaklumi kalau era Imam Malik pada waktu mudanya beliau melihat, saya dekat dengan Rasulullah. Mosok para apa jenenge para penduduk Madinah sakmene akeh iki mosok kelalen kabeh ngono. Nak ana khiyar majlis. Mosok ora ana sing eling siji-siji ya. Kok sing eling malah dudu wong Madinah misalnya. Sing eling malah wong Syria misalnya. Sahabat yang ada di Syria. Sedangkan sahabat yang ada di Madinah tidak ada satupun yang ingat ada hadis itu. Piye yo. Jadi pendapat Imam Malik ya ono mempere. Karena beliau termasuk imam yang sepuh, eranya dekat dengan era Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi Imam Ahmad sak ngisore meneh. Wong Imam Syafi'i aja muridnya Imam Malik. Imam Ahmad muridnya Imam Syafi'i, tambah adoh meneh. Apalagi misalnya Ibnu Taimiyah tambah jauh lagi. Suasana di zaman Imam Malik di Madinah tentu belum bisa dirasakan atau tidak bisa dirasakan oleh beliau-beliau itu. Paham toh maksudnya? Suasana di Madinah ketika zamannya Malik, Imam Malik itu tentu tidak mampu dirasakan oleh beliau-beliau itu. Jadi kalau Imam Malik husnudzon dengan penduduk Madinah, koyok-koyok orang mungkin tau penduduk Madinah kok lali kabeh. Hanya karena terpaut 175 tahun katakan gitu. Beliau lahir sekitar 150 tahun Hijriah lah, terus kemudian umur selawe kan beliau sudah tahu kok nggak ada satupun khiyar majelis. Kok mosok 175 tahun ki mampu merubah tradisi total. Ditambah dengan tidak ada satupun yang ingat misalnya dari mbah bae. Mbahku dhisik ngene, mbahku dhisik ngene. Masa ora ono siji-siji ya. Kata beliau, saya lebih husnudzon kepada penduduk Madinah dibanding kepada rawi yang hanya satu atau dua, meskipun rawi itu thiqah, rawi yang bisa dipercaya. Oh, rawi yang bisa dipercaya baik, adil dan sebagainya, tapi bisa lupa padha wae. Kalau kamu, hei imam-imam yang lain, mengatakan penduduk Madinah bisa lupa semua, rawimu yo bisa lupa padha wae. Oh, bales karo Imam Malik. Aja mbok kira Imam Malik ora iso bales. Nafat wis menafikan sapa al-Malikiyatu ulama mazhab Maliki. Khiyarul majlisi ing khiyar majlis. Khiyar niku titik loro. Asabita kang tetep apa khiyarul majlis bi hadis sahihain kelawan bi hadis sahihain bae titik kurang nek. Kalawan hadis Bukhari Muslim. Ila tabaya'a nalikan dol tinuku sapa ar-rajulani, dua orang jual beli, ora kudu lanang niki, namung rajul iku biasane kanggo pokoke gantine menungso. Fakul wahidin mongko utai setiap satu minhuma sing rajulan iku bil khiyari punya hak khiyar. Punya hak khiyar itu apa? Boleh melanjutkan jual belinya, boleh membatalkan. Wah, aku ra sida, aku kelalen, aku mau dititipi bojoku tuku bodrek kok. Malah kita tukokno es krim. Maaf gak situ tuku es krim ya. Ora kena nesu sing dodol. Sepanjang masih di dalam kios. Nah, dia sudah keluar, dia harus dibeli. Engko risikone ya diamuk karo bojone. Tukon tuku bodrek malah tuku es krim, dikabruk ya terserah. Salah dhewe. Malam yatafarraqa, selagi ini durung pisah ngono sapa ar-rajulan. Nah wis pisah ya wis. Li amali ahli Madinah. Lah kenapa kok ditolak oleh Malikiyah? Krana amale penduduk Madinah bi khilafihi lan bedane khiyar majlismu. Khiyar majlis sing ana hadis Bukhari Muslim. Salisan nomor 3. Tapi ini ya ono benere ya. Saiki nek mamane senajan masih di tempat, ono wong tuku es krim ya. Senajan urung dipangan, bisa ning kono. Tapi nek ning kono setengah jam ora es krime ambyar ngira. Dibalekke urung karuan iso balik. Engko nek ono wong tuku meneh lho kok empuk gembuk moh tuku. Piye to? Ngrugekke penjuale to? Ya ono apike sebetulnya untuk mazhab Maliki. Mazhab Maliki untuk hal-hal yang kira-kira itu terganggu barangnya, kalau dikembalikan, khiyar majelis sebaiknya ditiadakan, mengikuti mazhab Maliki. Kecuali kalau barangnya kuwi tidak terganggu dengan adanya khiyar majelis. Nah, tunggale padha nang tuku apa jenenge gethuk sing ana apa iku parutan klopone. Nah, meh mambu. Mulai Maret subuh didol jam 09.00. Sing tuku ora metu-metu saka tempat kono, baru metu jam 10 dibalekke ra sida mambu pisan, didol ra payu. Baru ngerti nek dene ra sida mau kan didol karo liyane. Nalika durung mambu. Ngono kan ngaco padha wae kuwi. Kuwi ana mempere mazhab Maliki diberlakukan. Gethuk yang sudah dibeli tidak boleh dikembalikan. Ngono. Kami mengikuti mazhab Maliki dalam masalah gethuk. Ngono, tegas ya. Jadi pembelinya ben ngerti, ben ora dibalekno. Bismillahirrahmanirrahim. Wa salisan ing dalem nomor 3. Wala yadurru lan ora bahayani hu ing apa khabar wahid apa amalur rawi. Ngamale rawi lahu maring perkara bi khilafi kelan bedani hadis. Ngeten maksudnya. Ono hadis katakan diriwayatkan oleh sahabat namanya A. Hadis itu mengarah bahwa itu adalah sesuatu yang wajib misalnya. Tapi ternyata rawi tidak melaksanakan. Berarti menurut rawi itu tidak wajib. Tapi hadis itu isine wajib. Nah, kuwi hadis kuwi dadine tertolak apa ora? Karena rawinya sendiri tidak melaksanakan isi dari hadis itu. Khilafan halim bedani li jumhuril Hanafiyah, maring mayoritas ulama Hanafi, wa ba'dil Malikiyah lan sebagian ulama Maliki. Li'anna krana satemene kita iku muta'abbidun, beribadah bima kelawan sesuatu balagha tumeka apa mailana maring kita minal khabari sang hadis. Walam nata'abbad lan ora beribadah apa kuwi? Walam nata'abbad lan ora beribadah sapa kita bima kelawan barang fahima kang memahami hu ing ma sapa arrawi rawi. Wa fahmun nasi uta pemahamane menungso, sebagian menungso seperti rawi tadi iku laisa ora ana apa fahmun nasi bi hujatin hujah. Misal hu ta contone niku wae la yaduru amal rawi iku hadis Abi Hurairah, hadis Abu Hurairah al muttafaqi kang disepakati apa alih ing atase al hadis. Ila syariba nalikane ngombe sapa al kalbu asu fi ina'i ahadikum ing dalam wadahe salah siji nira kabeh, fal yaksil monggo supaya basuh sapa ahadikum hu ing ina sab'a marratin kelawan 7 kali. Wa qad rawa hale temen sing riwayatake sapa Ad-Daraqutni anhu sang Abu Hurairah annahu sa'atune Abu Hurairah iku amara perintah sapa Abu Hurairah bil ghusli kelawan basuh mimuluhi saking dilatane asu, dilatane al-kalb salah samarratin kelan 3 kali saja. Ngeten Abu Hurairah ngriwayatke nek ana asu ndilat wadah banyumu, banyunya buang terus kuwi wadah banyu digebyur ping 7. Nah, ada riwayat lagi beliau sendiri apa jenenge perintah nggebyur ping 3 tok. Piye iki? Beliau meriwayatkan bahwa digebyur ping 7 Abu Hurairah. Tapi beliau nak perintah ning gone murite kon nggebyur ping 3 tok. Berbeda dengan hadis yang beliau riwayatkan. Apakah hadisnya menjadi lemah? Jumhur tidak, hadisnya tidak menjadi lemah. Ya, hanya saja ya berkurang lah kekuatannya, tapi menjadi lemah sama sekali tidak, tetap bisa diamalkan. Itu kan pendapat pribadi rawi dan alasannya jumhur. Rabi'an yang dalam kaping papate wala yadurru lan ora bahayani hu ing khobar wahid mau. Apa kaunuhu anane khobar wahid iku mimma termasuk barang tak umum jadi umum bi lan ma apa albalwa kebutuhan umat. Khilafan halim bidanil Hanafiyah wa Abi Abdillah Al-Basri. Ngeten nggih. Ana masalah iku menjadi kebutuhan umat untuk mengerti secara umum. Kaya demek zakar kuwi batal apa ora? Batal. Kok ngerti? Demek zakare dhewe, umpamane zakare wong liya, iku batali wudu napa mboten? Nah, ngoten. Itu kebutuhan tentang pengertian itu, batali apa ora? Itu kebutuhan yang disebut dengan mimma ta'ummu bihil balwa, termasuk kebutuhan yang umum dirasakan oleh umat. Umat perlu ngerti kuwi. Piye hukume demek zakar? Batal apa ora wudune? Ya. Tiba-tiba datanglah sebuah hadis ahadi. Rawine mung siji ta loro. Nerangake nek ana wong lanang demek zakarir. Zakar mongko batal wudune. Hadis kayak gitu itu Ditolak oleh Imam Hanafi. Hadis itu ditolak. Mosok rawine mung sithik tok. Nak sithik tok berarti nanti yang tahu hukum itu hanya sedikit. Padahal mengenai hukum demek zakar iku batal, hukum yang dibutuhkan oleh seluruh umat dari timur sampai barat, dari selatan sampai utara. Ya. Umat membutuhkan. Oleh kok rawine ming sithik tok. Nak rawi sithik tok kan berarti saya ngerti sithik tok. Padahal itu kudu dingerteni oleh mayoritas umat, seluruh umat. Zaman ini Nabi sahabat itu seratusan ribu. Masa rawine hanya siji atau dua. Imam Hanafi kayak gitu tuh patut diduga kurang kuat hadis itu. Ditolak oleh beliau. Jumhur lama-lama hadis kuat itu ditampa to ya. Wong rawine kena dipercaya adil semua. Meskipun rawine siji loro telu, ya ditampa jumhur. Imam Hanafi nggak mau menerima. Alasannya ngono mau. Wah, aneh-aneh kuwi. Ojo-ojo kuwi salah dengar itu. Umpama iya memang benar-benar hukum itu pasti memegang zakar itu batalke wudu, tentu rawi hadisnya tidak hanya 1, 2, 3, 100 kayak apa 200 gitu, sehingga menyebar pengertian itu. Masa hanya 1, 2 hadis rawi tidak menyebar. Paham lagi? Paham nggih? Itu kenapa alasan Imam Hanafi menolak hadis itu. Lah jumhur, ya bisa jadi gini loh ya. Kadang orang itu kayak gini. Ono hadis, sahabat ngerti. Tapi begitu sudah diriwayatkan oleh A, lah wis ono sing riwayatke ya wis meneng. Bukan rawinya hanya sedikit, bisa jadi sebetulnya rawinya ratusan dari jumhur. Tapi melihat sudah ada perwakilan, wis apa-apa wis aku rasa ngriwayatke wong kuwi wis ana sing ngriwayatke. Terkadang gitu. Bukan karena rawinya sedikit, paham ndak? Dari sing jumhur, sing ketoke rawine wing siji loro telu, bisa jadi itu 100 itu. Hanya karena yang lain melihat sudah ada perwakilan ya sudah, terus tidak mau ikut-ikutan meriwayatkan. Itu mungkin juga. Angel nggih ilmu nggih. Tidak bisa tes jahanam neraka. Kuwi dong-donge tau ngaji ora. Tidak semudah itu. Tambah ngaji kamu tambah kudu teliti, ora sembrono. Penuh penghargaan dengan pendapat-pendapat, terus ayo dipelajari bersama dengan detail gitu. Kehati-hatian itu cirinya ilmuwan, kehati-hatian. Sing jedar-jedar kuwi patut diduga kurang teliti. Ya. Khilafan lil Hanafiyah sudah mau ya terus. Dan iki wa li amali sahabah maring amali sahabat wa tabi'in bi akhbaril ahadi kelawan hadis-hadis ahadi fi dzalika dalam kono lah niku mimma ta'ammu bil balwa. Alasane jumhur. Kenapa jumhur untuk mimma ta'ammu bil balwa untuk kepentingan umum tadi? Itu cukup rawi 1, 2, 3, tidak harus ratusan. Alasannya wong sahabat ana rawi siji loro ya ditampa lho ya. Kenapa kita tidak mengikuti sahabat yang menerima kalau ada satu peristiwa sudah ada rawinya 1, 2, 3 sudah diterima. Sepanjang rawinya bukan orang yang terkenal pembohong. Misalhu tai contone niku wau. Qauluhu mimma ta'ammu bil balwa. Iku qauluhu pengendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utai sapane wong kumasa lamun demek sapa man zakarahu ing zakare man, barang siapa memegang zakarnya fal yatawaddo moko supaya wudu sapa man. Rawang riwayatake hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa ghairu lan liyane Imam Ahmad. Dari Imam Hanafi fa inna nawaqidul wudu, krana sakjane hal-hal yang membatalkan wudu iku yahtaju butuh ila ma'rifatiha maring ngaweruhi nawaqid sapa al khasu wong khusus yang butuh untuk tahu bahwa mana yang membatalkan mana yang tidak. Orang khusus ya perlu tahu, wal amulan wong umum. Wa hadza sababu utai kilah sabab iku kasirut takrari, banyaknya pengulangan. Mulane akeh sing diulang-ulang iku kaya ngoten. Ana sahabat kae wis diriwayatke, aku melu ngriwayatke ben nambah kuat. Ana sing dipendapat ngoten. Tapi ana sing ora, wis ana sing mewakili wae. Lah akhire rawine mesti sithik tok. Padahal termasuk perkara yang harusnya diketahui oleh orang umum. Alhamdulillahirabbil alamin.